Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syamtul Qadir Anjalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syabil Hasan Ali Asyadini. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Atallahu amrahu fi sihah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh tauhid wa saniyah. Li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Bahriya khususan aba'ana wa ammatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa syekhana. Wa masyayikhina wa liman ista'na bisabih. Wa nakhusu khususan sayyid al-kitab an-Nasayyuddinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa 'ada alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Wa qala lan dikasih Nabi alaihi salatu wassalam, yan malu nanggong engman sinten Allah Gusti Allah. Liman marang wang harasa kang metu sapa man fisabilillah ing dalem sabilillah. La yukhriju orang ngetakaken hu ing man illa jihadun angin berjuang fisabilillah ing dalem bela agamane ingsun. Wa imanun lan iman bi kelawan ingsun dan tasdiqun benerake bi rusuli kelawan utusan ingsun. Fana da mangga utawi ingsun. Fana mangga utawi ingsun iku mainun iku nanggung. An udahila ing yen tang ngapake ingsun wa ing man al jannata ing swarga. Au urji au da baliake sapa ingsun wa ing man ila manzili marang omahe man. Alladzi kang khasa kang metu sapa man minhu saking manzil bima kan perkara nala kang koleh sapa man min ajrin saking ganjaran au ghanimatin utawa rampasan. Dan Nabi yatmanullahu liman kharaja fi sabili ila yukhriju illa jihadun fi sabili. Allah bakal menanggung. Allah ngene. Yatmanullahu liman kharaja fi sabili. Allah akan menanggung seseorang ketika orang tersebut metu sangka omah terus berjuang ning dalan Gusti Allah. Jihad ing dalam dalan Gusti Allah. Maka Allah akan menanggung orang tersebut. Maknanya apa? Ketika orang itu keluar rumah niat berjuang bela agama Gusti Allah, keluar rumah berjihad bersungguh-sungguh dalam memperjuangkan agama Allah, terus iman kelawan Gusti Allah, iman kelawan Rasul, maka fa'ana dhaminun an udkhilal jannah. Maka doa Nabi, aku akan menanggung, maka Allah akan menanggung orang tersebut, orang sing keluar rumah untuk jihad fisabilillah. Maka Allah akan menanggung orang tersebut untuk dimasukkan ke dalam
surgane Allah. Au urji'ahu ila manzili alladzi kharaja minhu bimana la min ajrin au ghanimatin. Atau ketika orang tersebut urip, manane cara mati dalam keadaan jihad kan swarga ditanggung oleh Allah. Tapi nek ijek urip, maka Allah akan memberi pahala yang termono wis dijanjikan oleh Gusti Allah ketika jihad fisabilillah atau membawa harta rampasan dari orang-orang yang memerangi agama Islam. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi ma minkum ahadu yuklam. Walladzi tumidan nafsu Muhammadin kang utahi jiwane Muhammad biyadihi iku kelawan kuasane zat. Ma minkum ora ana iku saking sira kabeh ahadun utawi wong siji yuklamu kang den tatuni sapa ahad fisabilillah ing dalam dalan Gusti Allah illa jaa ing teka sapa ahad yaumal kiamat ing dalam dina kiamat kahayati kang tingkah kaya tingkahe ahad yauma kulima ing dalam nalikane den tatoni sapa ahad launau ing warnane ahad launadami ing iku warnane getih wari ula utawi ambune ahad rihul miski iku ambune minyak misik. Terus walladzina nafsu Muhammadin yadihi ma minkum ahadun demi jiwane Muhammad iki Gusti Allah demi jiwane Muhammad sing ing dalam kekuasaane Gusti Allah ma minkum ahadun yuklamu fisabilillah tidaklah dari kalian salah satu dari kalian itu ketika berjihad ing dalam Gusti Allah maknane jihad berperang bela agama Gusti Allah lah delalah kok dilukai nah wis berjihad dilukai cara mana kena serangan maka illa jaa yaumal qiyamati kahayati yauma kulima launahu maka men ing dalam dina kiamat orang tersebut akan datang akan menghadap Gusti Allah seperti pada hari orang tersebut ketika dilukai maknanya getih Isa dan akan menjadi saksi soemen ing dalam dina kiamat. Adapun ambune ahad ambune getih ya ahate wong iku mau ambune ya kaya minyak misik iku wong sing jihad fisabilillah soemen ing dalam dina kiamat. Walladzina Muhammadin biyadihi laula an asyqa 'alal muslimina wallahu a'lam bishawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.